Om Om Waning Kanang tirta arasi jroning kita elit sinung alun-alun Nagasih Om tinanem waringin aku Om Asri Sekar dulu Trisala arane para samyak Purnakarya Nugroho Om Hati beriman Om Om Ing Om Assalamualaikum Kang Gareng Bagong. Waalaikumsalam Truk. Waduh, waalaikumsalam Truk. Iki mau patut lasem Gong. Kuwi nek nggon sabrang bagus ya Truk. Iya. Aman iki Ndoro Abimanyu utawa Ndoro Janaka kae. Ya iya. Wening kanang tirta aresik. Mula nek ambeke satriya kae lak digadang bening kaya dene banyu sing resik. Ora ana sampah ya, Truk. Iya, kuwi ngono kuwi keterangane. Wah, iya ya, Truk. Kuwi ya kuwi jroning kitha alit. Iki pesemone uga papan dunung barang, Gong. Upamane, Truk, lho, upamane wilayah kutha upamane. Jroning kutha alit. Wah, iya ya, wening kanang tirta aresik. Oh iya ya, banyune bening kemericik kae. Ijo royo-royo. Ya iya. Ketambahan sinung alun-alun Nagasih. Lho, ana alun-alun lapangan. Lapangan iki papan sing jembar ana nggon kutha kuwi. Biasane mapan ana nggon tengah lapangan. Oh iya ya, Truk. Kayak ana kutha lapangan jenenge werna-werna ya, Truk. Iya. Ana sing jenenge lapangan Pancasila. Lah kok jenenge Pancasila? Kuwi sijine iki kok dalane tepungane ana sidatan 5. Dasare ya nek nggon bangsane dhewe iki dasar landasan negara iki Pancasila. Mula dienggo pengeling-eling utawa pepenget
tumraping para generasi muda. Kudu tansah eling marang sing jenenge Pancasila kuwi mau. Oh iya ya, Truk. Tinanem waringin gung. Mula ning nggon Pancasila iki ora ketang siji. Memang kudu ana wit sing gedhe. Ringin ya, Truk. Iya, simbol kemakmuran kok ringin ki. Lah kok iso, Truk, lho godhonge ngrembuyung. Ya, Truk, kuwi iso nggo menyerap hawa racun sing ana hawa iki iso diserap dening godhong ringin iki pirang-pirang sing iso diserap didadekke oksigen. Wite kuat kukuh nggo kanggo nampeki angin sing gedhe. Angin iso badar dadi kekuatane ilang merga dayaning wit gedhe-gedhe kuwi. Burung oyote kok. Oyote iki iso kinarya pompa banyu. Sing gedhe mula ning kono tuwuh banyu pinangka srana panguripan. Oh iya ya, Truk. Nah iya. Kayak ana ringin loro, ha ya werna-werna sing penting wite gedhe-gedhe. Mula lapangan ki biasane kiwa tengene ana wit sing gedhe-gedhe. Oh iya ya, Truk. Asri Sekar Kadulu. Nalika diperesane iki ya, Truk, disawangi asri. Asri apa to, Truk? Asri iki ya pokoke elok ngono, indah, nyaman, sejuk. Wis pokoke sakabehing kalimat sing nuduhke kenikmatan ya kuwi sing jenenge asri. Wah iya ya. Trisala arane. Waduh, Tri iki apa? Tri iki 3, Sala iki desa. 3 desa. Utawa salah 3. Oh iya ya, Truk. Weh, Trisala arane iya. Lah kok terus ning nggon wis papan sing elok dasare wargane kae didhawuhake bening ya merga tekun ngibadahe ya terus nindakake iman lan amal saleh ngono kae. Wah iya ya, Truk. Nah iya para punggawa pemimpin nek pamrentahan ya padha duwe jiwa sing ngentukke jasa gedhe ya kuwi sing jenenge para samya purna karya nugraha. Oh iya ya, para samya sing dadi pemimpin iki tansah pikantuk kanugrahan. Ngono ya, Truk. Mula oleh mimpin negara ya bener-bener mimpin pemerintahan kutha ya bener-bener mujudake apa sing dadi idam-idamane rakyat. Ya kuwi adil makmur, sejahtera, sentosa, damai kuwi mau. Oh iya ya, Truk. Nah iya. Bah mula terus nganggo semboyan semangate apa, Gong? Apa, Truk? Nah kae hati beriman. Lho, ngono ya, Truk. Iya. Maknane apa ta, Truk kuwi? Gawe sehat, tertib, bersih, indah, aman. Wah, hebat ya, Truk. Mula iki kuwi semboyane kaya ngono ki mau mula terus digemakan ki mau ditanamke ana nggon anu jiwane bangsa Indonesia. Oh iya ya, Truk. Mula kae kuwi kaya dene dongane para leluhur sing ana kutha nenek moyange awake dhewe dhisik kabeh iki semboyane ya ngono. Ngono hati beriman Mula penjabarane ya iso werna-werna nganggo basa werna-werna ning intine padha. Nek nganggo basa agamane ya kae beriman dan beramal soleh. Kababare ngono, Truk. Iya, kababare dadi bening kuwi mau. Oh iya ya, beriman iki tegese imane kudu lurus, tauhid, la ilaha illallah. Ora kena kecampuran karo liya-liyane sing ndadekke gugurke keimanane awake dhewe. Kaping pindhone ya berusaha semaksimal mungkin nindakake amal soleh. Amal soleh iki nek diperangke jane ringkese piye, Truk? Lah amal soleh iki ya nek awake dhewe nindakake perintah apa wae perintahe kuwi ya amal soleh. Karo ninggalke larangan. Ngono awake dhewe iso ninggalke larangan ya wis beramal soleh padha karo. Oh ngono ya, Truk. Dadi loro kuwi simpule iki jebule ngono. Mula supaya awake dhewe ngerti iman iki sing kepiye, amal soleh iki sing kepiye iki jebule ya kudu sinau belajar.
Ngono ya manut perintahe Gusti Allah lek dikon belajar to, Truk. Oh iya ya, Kok. Lah iya, mulai iki ayo sithik mboko sithik sinau raketang paribasane iki awake dhewe mung biasane iki mung kulino dolan karo Gojek. Ya Truk, mangko ning donya iki memang godane iki dolanan karo Gojek. Wong sekolah iki ya ngono awake dhewe biyen sekolah iki ya godane ya mung dolanan karo Gojek. Wis anggere agek maca buku ya kancane teko jak dolanan wis mangkat dolanan. Sinau iki wis ora patek konsentrasi. Oh iya ya Truk main ya. Iki mau Kang Gareng pathet lasem. Sanggit dhewe ya Truk iki ya ora ketang sithik iki ngarang dhewe. Saiso-isone ya Truk iya. Semono Kang Gareng Bagong. Oh iya ya Truk. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.